Ngene ya, Tru. Nggih, ngoten niku, mung ya dudu rombongan kok ya. Ayo. Panjenengan kersa nyengkuyungi sematur nuwun ngono kuwi. Ya karo dadi satpam karo ngawat-ngawati mergo iki sing diawat-awati lagi berbahaya iki. Ha iya, ngono. Iya. Paranggana sing sowan, Truk, menika wonten Panca Widuwati. Ya, menika. Ingkang mepet piyambak kalian dalange menika sanes pacangane dalange sanes. Bojone dalange nggih sanes. Nadyan rumiyin mungkin nate cedhak kalian dalang ning dereng jodhonipun. Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih aslinipun made in saking Laladan Kota Marmer Tulungagung. Nah, menika sing dada-dada menika. Larenipun pancen nggih cantik, dedeke ya elok, bokonge ya jos. Bunder. Mripate ya blalak-blalak, swarane ya apik insyaallah menika badhe nderek wonten ing sinden idol. Semoga-moga enggal pikantuk piala supados juara. Nah, elok tak dongakne nong muga-muga bisa membawa nama baik teman-temanmu. Ngetok-ngetoke nang kene nek Mas Dar ngono kuwi diketok-ketokke. Kuwi cah Madangkara. Lomba nek kalah piye? Lah aja nganti kaya ngono kuwi. Yen ketoke ragu-ragu rasah lombae ngono. Nggih niku. Yen yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani. Nah ngono kae. Kudu tatek. Ning kanggoku menang kalah ora penting kok. Kalah biasa, menang ya kulino kaya ngono kuwi. Sing penting nderek berpartisipasi untuk ngrembakake budaya lah ngono. Ya. Angka kalih menika ingkang dalu menika sumunar adatipun menawi jam kalih ngene adatipun Mbak Birgita menika ngibarate tanduran sampun layu. Ening menika malah saya ngrembaka katon ijo royo-royo. Ha menika Mbak Birgita Ayu, made in asli saking Kediri. Nah, tedak turun Kili Suci, nggih, Kili Suci. Mila nggih piyayinipun gandeng tasih legan tasih piyambak mila nggih suci jan saestu suci menika. Suci dalam debu kaya ngono kuwi. Kalajengaken menika Bu Petruk mbok rangkung Basundari sing wis ngode karo bapake niki wau nggih. Pengen tampil mergo ya cita-citane pengen dadi artis. Pak, sampean kenal karo Niken Salindri? Kenal. Wah, elok Pak sampean. Pak, sampean kenal karo Duojo? Kenal, duwe kontake. Wah, elok Pak, luar biasa sampean. Sampean kenal karo Soimah, Pak? Aku ora kenal lek kuwi. Oh, koclok. Mboten ding mboten. Ibu Sukesi Rahayu ingkang nate hit wonten jaman jahiliyah menika. Jaman kegelapan. Nggih. Bu Sukesi Rahayu menawi era tahun 90-an menika ceklik nyetel radio ingkang ngasta Pak Nom Surata menika sindenipun ingkang melengking menika nggih Bu Sukesi Rahayu menika. Terima kasih. Kangge nylametaken seorang dalang Petruk utawi Cahya Kuntadi nggih kedah ngados mekaten menika mayang ditunggoni. Teng kampus ya ditutke. Dolan ning endi-endi ora gelem keri. Kan niku saestu. Bareng kulino ditutke bojo yen kula lunga dhewe niku kala mangsa malah sok bingung. Kula niku nate nggo dhuwit niku lunga teng Grand Mall ngoten niku arep golek sepatu nyatane bingung. Ora sedo tuku mergo sepatune teng mriko niku malah kiwa kabeh ngoten niku. Saestu matur nuwun Bu Kesi Rahayu. Kalajengaken menika bintang kejora dari Kota Ngawi. Rumah saku piyayi malah saya nom manut tanggalan umumipun. Nek tanggal 1 jan njlirit temenanan alise nggih. Nek tanggal 2 iki jan irunge kaya tanggal 2 nyelenus ngoten nika. Nah, elok yen tanggale nom melu nom, yen tanggale tuwa ngoten nika nggih melu nom tetepan dheweke Mbak Triastuti Retnawati. Niku lek semedulur kalih kula nggih ora umum ya memperjuangkan Madangkara piye carane entuk tanggapan sing melobi Pak Lurah-lurah seantero Magetan Madiun nggih Mbak Tutik niku. Nganti ora gelem didoni raine kok.
Matur nuwun Mbak Tri Hastuti Retnawati saking Ngawi diningkang minangka pamungkasing Paseban menika Mbak Lia Sundari ingkang aslinipun saking Ngeksi Gondo Ngayogyakarta ning sampun hijrah wonten laladan Sragentina. Awit winengku dening kadang kula kinasih Ki Dalang Aji Tanda Utama peputra kalih nyatanipun nadyan putri sedanten menika wah bocah sing budaya, bocah sing nyeni luar biasa melu marem, melu seneng. Aku turut pawon. Elok sembah nuwun. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri, mriki ngregengaken swasana. Ning ngapunten Mbak, saderenge aku tak njajal sing nom-nom njajal kuwi nembang klasik, Nduk. Ayo coba tak wene kesempatan. Ayo coba kaya apa nggih. Nggih. Nah, bir kita sik ya. Ayo bir kita sik coba kaya apa men nembang apa no bir jineman ya boleh. Aku percaya sampeyan iki jane yen apal tur ya tetek konsentrasi penuh. Wah, temenanan. Kabeh sinden sak dret iki pedhot kabeh. Mergo dheke kulino pedhot. Lah iya ngono kuwi. Ayo nggih. Apa bir kira-kira bir ngono kuwi? Sineman batik glinding tapi pelok 6 kemawon nggih. Pelok 6 nggih. Wah, nggih. Nggih, luar biasa. Nggih. Coba diaturake dening Mbak Birgita, Tur dasare Bapak Rajimin iki mau ngendika kula mboten njaluk lagu napa-napa Mas Dalang, penting sing nyemek-nyemek mawon. Lah iya. Diaturake marang Bapak Rajimin. Lan sedaya para lenggah ingkang tasih kepareng wungon wonten ing kuweni mriki ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami ingkang kepareng mirsani nganti gara-gara kula dongaaken tambah kathah rejegenipun kebak barokah. Amin ya rabbal alamin. Nduk Bir. Nggih niki cakapanipun saking almarhum dosen kula Pak Dalang. Siapa? Pak Darsono. Wih, niki ngrenggo sepasang anak muda lelaki dan wanita wonten cakapane. Nggih. Ngerenggo anak muda ngek. Apa ya apa? Ya Bir. Roning pisang maksih modern ya bisa. Lah saiki semi klasik, lek wingi bengi neng TBS, wo dhewe membikin huru-hara. Ha iya, wah temenanan kaya ngono.
Ning boyo lali kolamnya kolam susu ngono iso. Ayo apik sugih kok. Ayo. Nonton ya ada apresiasi dadi men beda-beda gakrak wayang aja mung padha wae suatu saat ya ngono kuwi my love and my darling ngono kuwi ape ya merantasi temenanan wah kuwi bocah jos bocah elok cerdase kliwat ukur kok iya Mbak Mimin Mbak Apri mriki Mbak ayo Pak Yoyo lagine Pak Kangkon. Bacutan ki mah lho. Lah nyambi ki lah. Pak Yoyo ora lagine Pak Kangkon ya bacut ke sesise rampung mau. Ora udu nonton wayang. Lah yo, lah kan iki yo sensus ya ora apa-apa ta, cek bacutane nduk rampung mau. Lho jenengan tase ya tas kakung ya Pak ngono. Nggih, Kakung. Oh nggih. Dados ceritane kula kali Apri niku menawi pikantuk saweran Kang Tresno ngoten diklumpukke. Lah terus bendarane kula to dados nyon sewu nek enten kanca seniman kagungan kersa ngoten kok wis jikukke kasaele. Dadi enten cah cilik mesti jenengan gemati nggih. Nggih kadang kala nggih. Terus misalnya enten tilikan rencang ngoten niku. Mboten lek jenengan gemati niku pancen kanca-kanca pengrawi takon ngejak anake kabeh lek foto kalian jenengan. Mangke sampeyan iso dadi sinden sida ludes. Lah mboten niku pancen pun diplening kalih genduk ngoten to Kang Nduk Apri niku. Oh nggih. Oh berarti dermawan genduk niki nggih. Mboten patek, mboten patek. Ide kula nggih, ide kula niku. Anu lho Pri tak total 350 lho kasih. Ayo pembukuane. Ning mboten napa-napa wong jenenge tabungan dinggo jagane kaya poso ora ana tanggapan tak pun duwe tabungan bersama, kayak sembakonan, dari hal-hal yang kecil menika ternyata dalam situasi kondisi yang darurat iso dimanfaatke. Kok kowe nggih operasi yo kena kanggo sik lho piye ora? Apa kae? Oh ya kowe nggo BPJS tok ya. Duit arisan. Bareng nesu itu gede soalnya opo. Akan jelas mari ya nok dongakno ndang ispan pulih wis nyambut gawe neh. Nggih kula nggih ndedonga sehat selalu nggih. Menika mbok menawi menika pepenget saking Gusti dumateng panjenengan. Supados ngertos dumateng margi ingkang utami ngono nggih. Margi sini. Margi ingkang sakleresipun ngoten lho. Alah sakniki pun mentel, ndek wingi bar operasi niku durung sadar kalau Dek Apri nek enten luputku njaluk ngapura ya, Dik. Nek sadar ya ora sudi ya kae. Mergo bius kok, mergo karo bius kok. Aku njaluk ngapura. Bukan sini lho, jarene kula wingi lak operasi mergo nyepot kuku niku kan mboten sadar to. Kula mak biar tangi nangis niki metu-metu luwe ngoten. Jare kula muni, Bu Kesi matur nuwun ya aku sayang karo sampean. Jare muni ngoten niku. Monggo sakjeke kula mboten nate omong ngoten niku. Berarti kowe kan ya dari hatimu. Ora sudi aku gak tak ralat. Jadi wong lambrang kok pikiran wong lambrang kok. Mbak Triastuti ngancani Mbak Mimin Abdi. Mbak Tuti. Iya, iki lho. Enom berdasarkan tanggalan iki kaya ngomong kridane. Ayo ngatasi kok tampil telu kok lanang kabeh. Kula wedok Pak Yoyo. Oh putri nggih. Asli. Asli nggih, nggih. Biasa Mbak Astane Mbak Rak iki mung 30 gram iki 80 wis santai. Biasa ya Astane rasane. Niku Mas to. Mas, masuki min. Alah. Menika wonten live streaming Kang mirsani sekitar 3.000 lho niki wau terakhir kula apa cek Sing mirsani saking live streaming. Live streaming. Nggih. Tapi gentos laras pelok Mbak Tuti anu nggih napa niku sambung wanci dalu. Siap. Wonten Piyayi Surabaya ingkang wiwit wingi nganti kesupen dereng kula aturaken. Nah nggih Pak Paris Sugiono. Ingkang kripto janipun Bapak Sukron Swonten nggih. Nggih. Sambung wanci dalu. Nek pamawa sing kripto ki cah-cah Gen Z ngono judule VCS ya, Bri. Apa iku? Lah kan tak telepon wayah wengi to kuwi lah. Nek cah saiki kan basane disingkete VCS. Apa? Lho ki sambung wanci dalu mau. Duduk. Vici lak video call iki lho. Anu silaturahmi. Niate silaturahmi perkara mriku pikirane ngeres kan mriku sing ngeres. Niate kan silaturahmi. Lah guyune banter banget iki kerep lakoni. Oh, cak bagus to. Mangga, ndak Tuti lah sinden Bang Telon.
Kok bangkelon? Lah wulune pirang-pirang warna. Rambute to. Ana coklates, wis sulak putih karo ireng, kaya kucing bangtelon. Kok kucing barang to? Rikmane Apri. Kan nek yahene kucing terae. Sing bawa anu bertiga lho, gentosan lho. Kucing nek kula mesti bakoh no. Oh iya. Pede. Amat-amat ke Mbak Tuti suwi-suwi suarane kaya busu nyanyi. Wah. Napa nggih Pak Yoyo? Nyanyo. Nika legend lho. Oh nggih, nggih. Berarti kula suwe-suwe mengke dadi legend. Nggih, Legen. Legen iki. Legeni omben pri. Gula Jawa. Kowe aja ngentai wae, legeni omben lho. Iya. Tuwak ngono kuwi lho. Legend. Berarti aku mendemi. Legend ki diwaca tulisane piye? LEGEND to legen. Kuwi mendemi lho. Mas Panut. Ayo Mas. Kula Prandene nggih to Panut to? Iya. Panut. Oke. Prandene ngapel. Jare Panut lanang kok dadi wedok neh ora. Angel. Kodame metu. Udara nasik Mas Imam. Mas Imam aku mbok diobrak-abrik to, Mas. Imam dadak nyekeli HP. Aku obrak-abrikan, Mas. Kok pengen dirudo peksa ya aku. Samane kon ngobrak-ngabrik Pak Bos lho. Pak Bos. Samane kon ngorek-ngarek Pak Bos niku lho. Ya Kan gane ngorek-ngarek sinden niku. Pak Bos sing Niku lho. sing kae. Iya. Oh, Coba to cedhaki apa to. Sing niku lho. Oh, sing Sampeyan cedhaki coba. Sing lemu. Wayahne kan biasane ngono kuwi. kuwi. Tuwa ngono. Ya ora apa-apa sesekali tuwek karo tuwek ya. Aa. Mau Ya nak, Ces. Kok aper Bu Chandra Sulito. Ayo. Iki Bu Chandra. Bu Chandra lagi yo. Brahmawa. Hayo to sambung rasa. Angger yane suaramu bener Lek. Jadi Kan iki- iki yane bergas-bergas ya iki. Ini kan tentang percintaan. Tentang Nah, kok dadak diajari bir kita maksudmu apa? Maksudmu apa? Ngece iki ngece. Bir kita Bareng iya. nek dadi sindane lho aku wis mumbul jeneng iki kok. Ngandani kok batere kaya ngono. Ora nggo mik sisa nyepelek streaming lho sak alam donya. Iri karo sampean iki. kewanen. Aja ngono Bir. Piyai mumpuni. Lah nggih senior lho. Etikane ra ono blas. Apa aku Jadi- sak goblok-gobloke sinden? Lah, Jaluk ora. aku ora bir. Kok banget banget. Lah kowe iki Brigita ngerti nek jane ngerti nek kowe iki ora goblok kok Lek. Ketul kowe iki. Loh, bukan tidak bisa kadang kan ya wong kanggo lali ino apes to, Jos. Nek bukan Lah ya lek lali kan dielekne ya bener to. nek kok kan boten lali. Bir. Aja kemewat kowe, Nduk. Aja Jaluk banter. ngapura bir. Kowe lho jenengku tak gedhe-gedhe tak agul-agulke. Oke sing karo kowe dak siya tak bela. Ning nyatane kowe mah kok ngono dodos kok mburi. Waduh. Kan senenge kok mburi kowe ya. Lah nek ora kok kono ra iso kowe. Lara kowe kok malah. Aja gawe mie kowe wis banter kok nyepelekke tukang sone. Lah nggih nyepelekke. Kaya anu dadak apa namanya? Tambah itu. Ngono ki ana werna loro. Kurang banter ten apa ora apal ala-ala. Lah kuwi pancen bener kok nggih. Pengakuane Pak Marno nggih ngoten niku. Pak Marno suwanten niku kok mboten metu. Lah niku ketoke guru umi-umi mboten ten suarane. Kok nek nada dhuwur tekan mikir dipateni. Dhisik iki dosa diamuk ayo. Aja dhisik iki. Ayo. Mosok pinter kula dhewe monggo bareng-bareng kok. Ya ora. Lah mboten. Ayo aku pinter, aku sukses, aku kancane kemana nopo. Wis men pen Ya ora kabeh. apa-apa, gen Oke. ngerti. Sing bergaringan ya, Mas. Sing. Monggo Mbak Tutik. Ayo sik dirungokke sik. Sing Lho sik gedhe. anu putri no semantene. Sing gedhe Pak ngapura. Ya jawab ndan lho.
pengen mirang-mirangke kula apa pancen kagum kalih swanten kula. Iki hormati. Kadenge kita romantis lah Piye Putri suara keindahan kaya. Sindan nek ra kuat larase kok ngelar gulu. Monggo Mbak Tuti. Gulune. Alah, Ayo Mbak Astuti. Mbak Tuti. Mbak Tuti karo Dek Apri tak culke tekan gone ya alhamdulillah ya jenengan. Makane kula mboten nyuwara kaya kesempatan. Soale ngene Nduk Apri Mbak Tuti kula kan badhe hijrah wonten IKN. Dados mriku kan nglipur para sing bangun infrastruktur wonten IKN. Arep ngopo? Arep dadi bekantan iki lho. Ora, arep dienggo tumbal ning ngono. Lha dadine aku bekatan ki anu lutung kae iki mriki. Dadi aku nek nang kono kan ya jenenge rapopo ya ora. Aku tatak ngono nek ninggal kalian berdua ning IKN. Ya sama tinggal saiki ra apa-apa. Ya kok sik Mbak. Rungono sponsor kok. Ora tetek iki piye. Maksane mbok tinggal ngono terus. Awak dhewe ra iso ngono ya. Iya. Lah Lah iya. ya iki mah ya wis do tekan. Ya kowe gone. coba. Sampean coba. Nuwun Mbak Tri Astuti. Terima kasih Mbak Tuti. Sama-sama. Alhamdulillah niki Mbak Mimin Mbak Apri dipun panto kalian kadang kula sepuh Roko Mas Mayor CPM Mujito Puspomat Jakarta ingkang kala wingi sampun nimbali kula sak kanca wonten Ponorogo. Kanthi dawuh alhamdulillah Mas nderek mirsani saking Bandung nembe njenguk anak wedok teng Telkom University. Salam hormat kagem sedaya kru. Nggih matur sembah nuwun. Ugi saking paklikipun Mas Setyo niki nembe kenalan kalih kula kala wingi ning sampun akrab kaya dulur menika Pak Benjo bakule mentok selera pemberani. Ugi kepareng nyimak. Insyaallah benjang ugi kepareng wayangan. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Pawenten pamundhut anu titipane anak putu. Nah niku. Oh nggih. Mumpung Roko Mas Muhammad Taslim menika wonten. Muhammad Taslim. Mangke bibar menika wonten seniman ingkang badhe gabung. Ngaten. Menika Mas Marsudi. Oh nggih. Nggih menika pakaryanipun cacak lumpuh. Cucuk lampah. Tasih lega apa kondur kono? Tasih kan sik ning ngarepan kalau le. Oh Nggih. Ngentosi rumiyin Mas Marsudi. Monggo Mas Taslim bawanipun.